Mugi tetia. Ya. Mugi tetia. Rucak yang wekinecer Rucak ekinecer Cerok Apa? Iya Sing tak Apa jenenge tak gumuni Nak kagum ini Apa? Nyuara kirungnya kaya pompa iya kayak kudu ekspresi ini kudu naik nyuara ini kudu datar jadi ini karo ceriak mereka kira iso mbak anan mbak sama ya delok story waduh gaya pam duh gaya story tak kira ki lagu ini lah ngenteni jur buka WA tak kira ngenteni mbak ane sopo wah Saya dalu aras Abyor soro lintang kangku madap Tete sonyo madya Ratri Lumreng gandaning pos Bito Ong Karanggiwan Putiani Sang Dwijoro Brengeng Lenu swaraning matu pronto manungsung Sarining kembang Sinuk maya winah ya ing asepi Pambukaning warana tarelen Saking liyap layap ing aluyap Thank you.
sejati pangiro cakat kodong kinaryo mambe apratopo kembang lintang seloko langit ong Allah Surya landeng su asirat pun lan utan puncak ngangoso bumi bengkah pertiwi ayote tayu pocro ong ong ono tangis kumanto sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung sanjiwang pratangga pati njedhul saking brang wetan kalian mega sarta gunung-gunung marandene kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian dewasane no mau kawusus wancine wis nganjik gara-gara sukra mangkara tu minta tete kan apa somawar cita panggara rekata buddha maisara smati mintuna apa to kang dadi pertandane kang goro-goro nalika semana mungkin Arya ora mati wijil lepat pono kawan ki ora Semar Bodrono ki ora Petruk ki ora Nala garing Semawana ki ora Bagong nalika semanten katingal lampahira ki ora Petruk kanrong bolengku jekan madyane ngawas ora Thank you.
matur sembah nuwun. Kula nuwun, kula nuwun, kula sak rombongan atur kula nuwun wonten ing latah. Lalatan dalu punika mapan wonten ing padukuhan nang Sri Lor. Lah kula atur kula nuwun marang wonten ngersanipun warga masyarakat nang Sri Lor kalian nang Sri Kidul Kalurahan Candirejo Kapanewon Semanu Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta Indonesia. Matur sembah nuwun. Dalu punika saged pinanggih malih kanthi kawonten ingkang ngremenaken lan demenake. Sinaosa kala wau kirang langkung bibar limbukan kawontenanipun rada wonten pedhute sithik ing alhamdulillah. Wis saya esuk menika kabut menika semakin sumilak, sumingkir. Karena pergantian suhu dan cuaca menika wajar. Dalu punika mapan wonten ing area wisata nggih menika Telaga Nangsri. Wah, pancen papane endah luar biasa. Sinaosa kula piyambak dereng nyumurupi kados pundi to telaganipun menika. Mengke kula tak mampir menika ngejak kanca wedok. Ajeng kula cemplungke nek ngeyel. Anggih menika. Kalian nggih wonten ing sak mangke kula aturaken ujub dalu menika nggih menika pun bersih dusun nang Sri Lor kalian kidul. Ngundang Petruk sak rombongan nimbali Petruk sak rombongan nggih menika pun Ansor Laras. Menika di bawah naungan pasukan Sego sak Magicom. Mula cabangipun Pas Mortal. Pas Mortal menika menapa pasukan Moro Nguntal. Wis daya aslinipun yoga-yoga rumiyin menika bekas personil Sukoneda Grup campur sari ya dipun lempakaken. Akhiripun dados Ansor Laras menika matur sembah nuwun panjenengan. Wah, sederek-sederek saking pundi iki mawon saking Magelang, Jogja, Sleman, Piyungyang, saking Patok, saking Delingo, saking Bantul wis pokoke kathah. Saking Gunung Kidul ugi kathah. Nggih, matur sembah nuwun. Yoga kula menika ugi ingkang wonten Trah Adi Prayetno. Mbahipun Mas Galih menika tesih wayah Ki Timbul Adi Prayetno. Nggih, menika ning menika radi aneh. Seleranipun menika ingkang lanjut usia. Mboten apa-apa areng yoga menika. Nah, Mas Juang menika ingkang kulino ngece kanca-kanca. Ngethukke karo iki karo kuwi le ngethukke Mas Juang wis njodhok-njodhokke. Tak kon eling wong putrane isih cilik. Ora tegese mesake garwane ngono lho nek ditinggal Mas. Oh nek bojone wae ra urus ditinggal kowe. Ora aku kok gumun iki ya iso antuk. Nek dhisik iki resepe iki sik dienggo iki apa-apa dikira-kira diklenek. Pancen glidik tenan eh matur sembah nuwun. Kino tengkoteng tansah bisa lelade. Kalau mau sambutan lagi nggak, guys. Orang tak aku ini latihan jadi Pranoto Coro tuh. Oh, iya. Pranoto Coro kok becek. Ayo Ben kok malah jadi ciri khas.
Oke melaku arung gaya. Ayo bengi ki kahanane ya. Luar biasa terus. Ya wah balene jan megah tenan. Kaya wayangan ning sasana Hinggil. Pokoke anggere wis dalange ngalik-alik ning nggon dhuwur ngene iki. Terus wiyogane ning nggon apa? Ngisor ngenti ndelik. Iki kaya ning sasana iki. Lah iya, anjir. Lah iya. Minangkani pamundutan saking sederek panitia menika ngersakaken rujak jeruk. Iya. Rujak jeruk. Rujak jeruk. Lah iya. Pinangkani langsung wae lha nggih. Menyura, iki kudu menyura. Iya, kudu tekan menyura. Oh iya. Sinden-sinden tak tes. Iki bar ngedur 6 dina iki kudu bisa. Tekan menyura, iya, suarane kira-kira isih dieman-eman apa ora, iya mulane kini, kami pisan saking Bu saking Bu Lyoga Mbak Yoga, iya, adik diculong-culong, ayo sep kan ini tes, mengetes, iya suara nyamuk ya mangga Mbak Yoga saya bening tak terus nyatanya tekan ayo di maneman suarane ayo aku ini eneng daleme ya di maneman ya ya bening kok takon Pak Moko iya ayo eman suara tau neneng ngomong nalikane monggo Mbak Yoga rajang ire dioper aku tak ngrungokke suarane mega yo jajal nek rujak jeruk iki piye ayo dicobi ya gogok guru isane ming nyuwarani bojone ayo mbah kan nyuwara rujak jeruk. Apa jenenge tak gumuni nak kagum iki apa nek nyuara iki irunge kaya pompa iya kayak kudu ekspresi iki nek nyuara iki kudu datar dadi nek karo ceria mereka ra iso nggo jipuk suara kuwi lho ayo percaya murite Kiroko Mas Roni Hadi Oke Natia ya Muki Tetia Cepi Rucak Yang weki necer Rucak Eki ikut kuyok logo yang berpangkas woyah
Pangkas Bois kaya jaran ngono. Ha iya. Aku seneng modelane kowe. Ha iya. Nang lambah layah-layah. Iki ngene lho, iki aku nek nglerokke ngene iki, iki ngetes kewaskitane sinden. Dadi nalikane orang gawa cakepan, dadi nek ana dalange nglerokke ngono kira-kira dileng-eling kepiye cakepan asline. Iki ora kok teges ngganggu utawa merusak suasana iki ora, ning iki mengetes. Oh iya. Lungga jejelana lemper. Layah lambah lambah. Kula Jawa lombok rame. Ora suwe, aku suwe. Paya. Aku sak disambati bojomu, wis. Sak gendakan iki suwe pokoke. Ya. Manut. Wis. Nora suwe bapak dole pun disentikani. Heeh. Pamrutan saking sederek panitia. Heeh. Iya. Ki mau sih ana request masuk ya. Apa? Sineman Lur Kambang. Oh iya. Wis masuk ning my rekening. Iya. Kanca-kanca dadi bagi. Iya. Iki ora njur nyatet ngono kuwi ku ya hak e kanca-kanca. Hus. Hae suwek.
Ya suwe. Oh, masuk neh. Oh iya. Rondo Kempling. Oh iya. Rondo Kampung. Oh, Rondo Kampung. Keliru. Ayo matane. Siap. Ayo wah. Kopine metu. Oh iya. Ya nek metu kopi iki ya jan ngelendi. Iya. Mulane kuwi ngelendi. Iya. Ki mau sing jineman di dhisikke. Oh iya. Pamulutan saka saka sedulur aduh kana. Oh iya. Sing penting jauh di mata dekat di hati. Amulane kaya ning jero legi panjang ya to. Iya. Neng krasa cedhak. Iya, mergo ora metu karang mojo ngidul, metune karang mojo ngetan terus ngidul, proliman ngidul ngeposari ngulon ngidul ngetan tekan. Iya. Allah. Mulane kowe. Ah iya, diomongi kok. Iya. Aku jineman ulur kambang ki. Oh, Butarni ngacung. Ya, Butarni ya. Butarni kepengen nembang. Iya. Utarne kepengen nembang areng ya ya dilegani ayo wis wah pengen aku pengen eksis ayo siti kan ben menghibur Mas Sigit wis ya. Nah ya monggo Butarne uler kambang anane ayo Mas sampeyan bakso kayu kareng nata men warisan tanan jaya Yeah.
tuku sing dupa kemelon. Kurang awur ta iki songo. Ayo iki songo iso wong digongke 5. Wah iya teh. Ngene songo bengke. Tegrese kane komputer. Anjuk sange wis di. Ngono kowe wis bayaran. Aku pokoknya dadi cita-cita sesuk nek bledek suluk ngono kuwi. Iya. Wis jeneng apa sampeyan? Wis ana meneh kok Warna. Aku yo gur wis mahuk aja. Ayo. Aku pengen apa wis sing Petrus e, Mbah ya. Anak aku ki gampang kok. Kuwi mau wis anu ta nembang apa jenenge? Apa ki? Ular kambang. Aku wis ular kambang. Ya. Gareng wis rujak jeruk. Heeh, kari kowe sing ngrung to? Iya. Nah aku ki sing pelok. Oh iya, Mbah ya. Peloke barang apa bom? Ha wis bebas. Iya wis pokoke iki aku arep sing langgam-langgam wae. Oh iya. Sing wis suwe ora tau tak oneng. Lah iya apa kuwi? Ya. Ki langgam karyane Ki Haji Mantep Sudarsono angenteni. Ora ngono. Iya. Ngenteni sapa? Ayo sing tak enteni ya gampang wae. Perkara sapa-sapa niku. Ayo pelok. Iya. 6 apa 5 apa 9 apa 8. Iya. Aku pengen apa? Oh iya mega wis ngacung dhisik kok. Iya. Langsung wae. Oh, langsung wae dibawani wae. Eneng kono sik ndak nerenjang pak-pake arek laden kopi. Iya. Ning kono wae wong-wong langgam ora ana egolane ngono kok ora. Iya. Iku mung sak langgam tok. Iya. Apa kok ngono tok? Bawane no. Nggih, Mas. Heeh, iki ya warga sing padha ana omahe dhewe-dhewe sing padha mirsani streaming iki disapa. Dadi ya. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang kagem sedaya pamirsa. Ngono tok. Niku penyapa. Simpele kaya ngono. Ah iya wis, ora apa-apa. Iya. Aku ya. Nggih, Pak. Ditanggoti langsung. Oh iya langsung. Aku ngenteni tetanggu. Ayo ngenteni menteri. Ayo janji makan sasam iman sering kalbu takut.
delok story. Waduh gawe pam, duh gawe story. Tak kira iki lagune lak ngenteni njur buka WA, tak kira ngenteni WA-ne sapa. Wah. Yo ora. WA-mu wong aku WA kowe ora terkirim-kirim. Lho meng ngejam tok iku. Iya yang ngono meng ngejam tok. Kledang kledang kae tata Mega ya aku matur nuwun karo adiku wedok. Adiku wedok ki adi apa ki lho kowe bakong ki adimu. Ha iya mulane aku ngarani Mega adi wedok. Ayo. Mulane kuwi. Ditutukake pamundutan-pamundutan sing wis mlebu. Kana rondo kampung ki sing kepiye aku durung tau. Iya. Apa ladrang apa lagon yo lancaran oh iya di kur kok kira-kira kur heeh iya wis langsung gawe ya engko masuk Lendro. Iya, aku njur arep urung-urungan. Ora ngono iki engko aku ujian. Iya. Iki tekan omahku kudu langsung sinau. Iya. Nyekel buku. Iya. Ujian. Heeh, wis pokoke matur sembah nuwun dalu punika kula sampun katimbalan wonten ing padukuhan Nang Sri Lor wonten ing adicara bersih dusun Nang Sri Lor kan Nang Sri Kidul ngiras pantes peresmian Bali. Wonten ing Bali padukan Nang Sri Lor pokoknya punten dalam sewu trok kuwi basa ketoprak ora apa-apa
kejawi saking menika kula nedya matur bilih sedaya ingkang sampun kelampahan wonten ing pakeliran mbok gegojekan ingkang keladuk ingkang kirang meranani wonten kalih bapak ibu sedaya kula nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kuntur wonten dalemipun piyambak-piyambak mugi tansah manggih wilujeng amin. Mugi-mugi menika kala wau nggenipun badhe bidal mirsani wayangan iki mboten supe ngancing lawange mboten supe mateni kompore. Ayo aku ya ninggal kompor iki. Ayo ya aku ya ninggal kompor. Ayo tuncung ratepan sore lamun pisa samya angu lato ati ngune caritane andele rosang Prabu Sasra Pau ing Maespati aran Pati Su Wanda wanipun tan kinarang tri prakara kuna aya urun ingkang jenang tapi nuhani nuhani trah utama